kok jak namae sapa kirane aku? Nggih, pundi sing kepethuk tuh gak keguran atau mawon. Tapi sing baku tujuanmu kate nang ngendi iki? Namae sapa iki? Gane Hamsah. Oh, Hamsah. Nggih. Lagi jelak. Oh, sing atuk idek to me Hamsah. Nggih. Wis gak dadi apa engko kethuk tular ae liyane ya. Nggih. Ayo, Mo. Monggo. Loh, Mo. Lah iku Hamsah. Lah iku remeng-remeng rene. Oh, kebenaran. Kebenaran. Ndoro. Ini kulare ini, Ndoro. Wah, iki. Nggih. Kula keplokan langsung mriki. Hei. Sah, Hamsah. Yes. Amin, amin. Hei, kancamu kuntet, bek tomo. Lawe ya. Dene lah. Dene lah. Aku mau jangan ambon mulo ono, mau kepetung gue mau beneran wis. Ono gawe ini ta? Iya, kan gawe lah. Aku jangan mrono beneran petung kok ini. Lah iki ambek Ndoro mantri. Iya, dibutuhno Ndoro mantri. Oh iya ya. Kena sing arane Hamsah iki ya. Nggih, Ndoro. Ah, yes. Kula Hamsah. Sing diarani tunggal guru karo sogol iki peno. Nggih. Ket, tomo. Nggih, Ndoro. Balik onang pos ya. Oh, nggih. Nggih. Iya ya. Ayo. Sah, hek tak tinggal ya. Iya ya ya. Ono perlu nih aku. Pancen sengaja nang omamu. Nggih. Soale ono wigati tumrape Kupermen. Perlu nih napa to? Anek peno iki mang aku tunggal guru karo Sogol, mosok peno iki gak guru sih. Klesak-klesik iki permen omongi penduduk. Nek pancene Sogol iki dadi buru karo iki permen. Kulo mpun kepireng. Nek dinten niki Kang Sogol niki ndamel paun tranon-tran tenggene ambulu sabrang termasuk mandap tenggene sumur gemuling. Apa dini peno wis ngerti ya? Nggih, tak jaluk bantuan peno timbang iki terus-terusan Sogol iki terus gawe onar, gawe ontran-ontrane kampung ya. Kapan mana beresi nek aku nyambut gawe barengan karo aku. Mari peno tak jaluk bantuan peno. Ayo dicekel barengan. Kulo dibebani kali Ndoro mantri nyepeng lampai Kang Sogol. Iya. Saumpami kulo mboten sanggup mboten ya napa Ndoro. Tak anggap nek panjene peno iku kong kali kong. Karo tumindake Sogol sing kaya ngono. Saumpami kulo saged ngaturaken bebandane Kang Sogol, ganjaran napa sih? Aja kuwatir. Pajeke pasar Ambul Pitung turunan tak kekno karo peno. Saestu Ndoro ni. Kapan aku tau loro karo penduduk? Iya. Nggih Ndoro. Nggih panjen. Enten lelese nek panjene Ndoro mantri niki nedi bantuan kali kula. Sebab kula niki sing semerap wadi-wadine Kang Sogol. Mangkane tak jaluk bantuan peno. Rikala semanten kula meguru teng ngene Gunung Siman Ponorogo Ndoro. Lah niki pengapesane Kang Sogol niki. Ya sampune meguru sarengan kali kula. Sampai elmune sampun munduk kawruhe Kang Sogol. Mboten diparingi piandel napa-napa saking Nyai Guru. Kejawi setunggal rupiah mengameng ayam to. Terus ayam niki nggih nyawani Kang Sogol, enten pejaya ayam, nggih enten pejaya Kang Sogol niku anggen. Terus kirane saiki pitike ku manggon ana ngene ndi? Mestine mawon, Ndoro. Enten gene griyane Kang Sogol. Nek ngono sing apik menesuk ya. Nggih, Ndoro. Cetane teko nang tangsi, terus tak saksekno karo wong-wonge londo. Iya. Nggih, terus ayo dianakno gropiokan ana omahe Sogol, bebarengan karo wong-wonge londo. Nggih, nggih dhisik, Ndoro. Mumpun supe lho, Ndoro. Nek kula saged ngaturaken rupa bebondaning Kang Sogol. Pun lali masalah mbulua lho, hadiah kula. Aja kuwatir, Ki Hamsah, ya. Nggih. Wis. Dulur tinggal dulur. Pangkat sing paling perlu. Kang Hamsah. Mandek dhisik. Wis. Jane nanti, Dik. Lho. Gak aku ana perlu nang mbek sampean. Telune opo? Gak ngono kok ndo dalan sih. Iya, mari nemoni Ndoro mantri. Lho, lah perlune apa sampean kepethuk ambek Ndoro mantri? Ya ana gawene, Dik. Gak krungu kabaran ta? Kabar apa maneh? Kabar apa maneh? Ya dulure awake dhewe sing situkne iku sih. Kang Sogol ta? Iya. Nggih paontran-ontran iki. Iya jarene, Kang. Ya babah nuntun, nggih paontran-ontran. Ah, ya gak ngono wong jeneng awake dhewe iki dulur tunggal guru, senajan duduk dulur ketok koner, lah ya melok mikir sih, Kang. Mulane teko iku, sing tak rembug barek Ndoro mantri iki gak liya ya Kang Sogol gawe paontran-ontran nang sumur gemuling iki. Tibane ya apa? Aku dibebani barek Ndoro mantri nyekel akune Kang Sogol. Loh, tibane Ndoro mantri ku gak ngerti ta nek awak dhewe iki manunggal dadi siji mek Kang Sogol. Wis ngerti. Lah kok sampean malah dikongkon? Jawabku nang ngene Ndoro mantri, Es. Saumpamane aku gak sanggup nyekel akune Kang Sogol. Jelas aku dituduh kong kali kong barek Kang Sogol. Lah ngono tibane sampean sanggup.
sanggup lan. Sanggup aku. Lho kok tiga bloknya pernah kan? Kan sogol iku sapa? Sampeyan wis lali ta wejangane yang guru, he? Kok sampeyan dudu pindah sing koyo ngono kok gak ngesakno mbek Kang Sogol? Apa mana dhewe wis tau sumpah nek wong telu iki manunggal dadi siji? Saumpama sing siji krasa lara awake dhewe ya kudu iso ngrasakno larane iku. Kok sampeyan malah demi-demi ndak sing kaya ngono? Engko dhisik ta, Dik. Eswati. Gede ganjarane, Dik. Oh, sampeyan ngaboti ganjaran. Ganjarane apa, Kang Hamzah? Nek panjenengan aku iso ngaturno rupa beban dari Kang Sogol ngarsani ndoro mantri. Wah, aku diganjar pasal ambulu petung turunan. Oh, tibane sampeyan iki kepengin soge. Iya, kepengin soge tapi dodol bangsane dhewe. Apa maneh Kang Sogol? He? Engko dhisik ta. Kono jo kesusu maido bare aku. Menungso urip nduk alam donya iki didoleki apane iki? Oh ya didoleki urip sing enak. Enak lan kepenake. Ya iya. Saumpamane kon urip gak enak, urip melarat lak gak enak lagi. Iya pancene, Kang. Wis ta, saiki kon gak usah nyampuri perkara iki. Aku wis ngerti karep sampean. Sampean kepengin urip enak, tapi sampean iku melek gendong lali. Sopo Kang Sogol? Aku gak setuju. Aku isih tetep eling. Tak ugemi sumpah nalika karep Nyai Guru. Jok kuatir sih, nek keturutan aku isoge, akeh dunia aku tuh kagunin doro mantri. Kon tak jaluk nomah pisan dulu deh. Aduh, Kang Hamzah, aku gak kepingin urip enak, aku gak kepingin duwe omah. Digaya apa kepingin urip enak duwe omah, tapi nyatane sampean ngorbanno dulur sampean dhewe. Wis ta, ojo kuatir sih, Eswati. Nek aku iso enak kepenak oleh ganjaran soko doro mantri, kon tak kei dunyo. Bangsat sampean iku gak kena dieling nang dulur enom, Kang. Tapi aku takon ambek sampean. Sampean tak durung kowe tu omong nang ngene ndoro mantri sih masalah pengapesane Kang Sogol. Durung kowe tu omong ya apa sih, Dik? Sekabeng pengapesane Kang Sogol wis tak bebeno kabeh nang ngarepe ndoro mantri, Dik. Masalah pengapesane Kang Sogol iku mergo pitike iku. Lho ya apa sih Kang Hamzah? Pitike Kang Sogol iku ya nyawane Kang Sogol, Kang. Mulane iku. Wis ta, Kang. Saiki ojo repot-repot. Pokoke kon kapan mbok sampai kapan ae? Tetep kon iso urip gandengan bare aku. Soge dik kon dik dadak. Kang, Kang Hamzah. Aduh, ya apa sih? Dulur kok koyo ngono kelakuane. Wis lali wejangane guru temen Kang Hamzah iki. Melek gendong lali rek dulurku. Bombong dorong tak disikane ae nang ngene mbok. Gak bakal dek teko disik, mesti aku sing teko disik nang mbok. Ketiwasan, Mbok. Ketiwasan. Ketiwasan ya apa Siti? Sampeyan kula kandhane pun kaget. Ya napa, Mbok, Kang Hamzah niku? Apa? Oh, Hamzah. Kang Hamzah niku dikengen nyekel Kang Sogol kali ndoro mantri. Ngoten lho. Apa sih? Dadak janjiaken saged. Lah bingung sih Mbok kula niki. Kok kebangetan Hamzah itu kok di pikiran sing kaya ngono. Mesti ini lak ya direwangi sih. Langge. Nah terus ya apa marini ya apa sih. Saestu Mbok, kula niki pun mboten kurang-kurang ngelingaken kali Kang Hamzah. Tapi Kang Hamzah niku ngomong jare dek niku kepingin soge mergo ganjarane gede. Lama-lama sing nyumpekaken ati Mbok. Pengapesane Kang Sogol ndugi petik niku diceritakaken teng ndoro mantri. Ya apa sih rek, Hamzah, kok kebacet konak, nak. Tapi Mbok, niki kula ambah petik ah. Petik niki sampean simpen nih. Mboten wurunga nek ndoro mantri kali Kang Hamzah niku mesti mriki madosi pitike Kang Sogol. Ya apa rek, kok kebangetan lah ngene iki nek sampe ana wong ngerteni pengapesane Kakangmu Sogol ya apa iki nak. Pun Mbok pun susah-susah. Gak susah. Pitike Kang Sogol pun dhisik. Iko apa didekek kono to. Lah jalane nggih, Mbok. Iya, cepetan. Ya, kok yo untunge si Eswati kudu pikiran sing kaya ngono. Pun, Mbok. Iya, nak, ya. Pitik kula kula purungi. Sakniki pitik Kang Sogol cepet-cepet kula bedone mantuk. Ngomong durung kula petungko. Cepetan, Mbok. Cepetan.
Iya lah, muka-muka aja anak kocok. Oh enggak, Bok. Ini ini diharikan sogol, Bok. Sogol. Mereka, Bok. Angsa, Bok. Aku, Bok, sinta kau, Bok. Iya, Sang. Lebu, anak. Iya. Pokoknya gimana? Ngerti. Tekan kure ini, barek doro mantri. Ono gawe ini barek penuh. Ya gak ngerti, Sang. Ono apa sih, nak? Kang sogol ono, Oman? Gak ono, adik kakakmu sogol embu. Kocok lindat-lindut, Mbok, menuh, Mbok. Betul, Nek. Ngerti, Nek, tekan ya, Sang, barengan karo aku. Nggih kula ngertos ndoro mantri tapi saestu kula mboten ngertos ten pundi larene niki wau kirangan. Terus pitike Kang Sogolono apa? Pitik. Iya. Ya ono lah iku apa pitike Kakang nduk kono iku biasae iku apa sa. Cukup, Dik. Dan keteranganmu wis tembak padha nang nembak. Nggih, Ndoro. Pun, Ndoro. Nah, ini pun kesuen, digoteng, Pak Mon. Kita tembak. Loh, dia disik, Loh. Biasa nih, ini ayamnya Kang Sogol ini kajeng itu pecah kali. Tiang lintu, ini tiang sanes. Ini buat Sogol ini mesti njerit. Sanes ini, Loh. Keliru ini mesti yang sing keliru nih. Ayo, aku nono, Bok. Ini pitik sing asli. Apa itu? Gini iku pitik ya. Penak ngemang karo anak peno ta? Heh. Sing dadi buron larani gubernemen peno weman ya. Ngilani anak peno ta? Heh. Saestu mboten. Aku ngerti gede pamer peno. Mergo peno gak iso mangan warep nyandang utune gak diewangi baji karo anakmu. Nggih mboten ngono. Apa sebabe tak takoni keterangane ngono peno gak ngaku bloko suta? Heh. Jenenge ngaku sing yok napa Sindoro wong wis malah menungso iki ketara merga iki nyawane pitik ku padha karo nyawaning sogol anakmu mesine wis tak cungi karo repopel peno mesti nangis merga ngaboti umure anak peno tapi nyatane peno kok menter ae nek gak pancene asli pitik iki palsu ngaku mbok pomong jeneng tak buka dadi jelas dudu ya ngene ngene kok gak bener kuwi lho aku sak iki wis gerang tuwa gak kene dieman tangkem celometan adene lambene bajingan. Ayo ngakono. Duh. Ya lantun. Enggak perlu kena nangis. Nangis jabane tok tapi sik. Dene batin kok gedhe tekaku. Wong ngene iki gegel ngaku sih. Wis, Mbok. Ya wani lara dadi. Aku gak kakek ngomong barek peno. Peno ngaku apa ndak? Eh, ndok ndi? Dunungi pitike Kang Sogol sing asli. Eh, nek penuh nganut bare aku, enak urip penuh. Tapi nek penuh gak nganut gak sembuh-sembuhno ameng-ameng Kang Sogol. Sing rupa pitik iki, wah mati tangan teko bare tangan. Iyalah, Sang. Iya kan, Mak. Wong Mas yo kon iki wong siji wis tak anggap koyo anakku. Nek pancene kon wis temen-temen teko mbek patine tulur menungso. Jatah timbangan aku kon siksa sing koyok ngene saumpama aku gak ngaku ya tetep kon buku anjane bete iku mang ono sing ngurupi lah ya ngono ngomong kae mang ngomong plintat plintut pati sing kok wae melaju wah eden bener e ndoro ni nek sing nyeliru ayam niki is mati sebab niki tasik tunggal perwito kali iki tapi mosok kudu-kudu awak. Nggih, iya. Eh, Mbok. Wis suwe wis wadi nggo pitik iki, Mbok. Sik buru ae, Sak. Sik buru digowo ambek pati. Sik buru. Dorok. Pun kesuwen, pun sampe jalan tajam. Pun monggo dikecam. Ono ta? Dolek ya, Sak. Sak. Ya Allah, sih. Oh, alah, kok anakku. Cik konak. Loh, Mbok? Sogol. Apa benar ini? Ya apa, konak. Kok ketangisan dari ini, Mbok? Apa, Mbok? Bisa kini-kini. Mudah-mudahan kini-kini. Ngambil. Bisa ngurak-ngurak ke antaranya ini loh. Ya apa bayangnya ke warga-warga. Kalau ini dulu tak paling belesat kabel ini galar-galar. Eh? Dirusak siapa ini, Mbok? Khawatir, Mbok. Kasunyatan cun masa mbok dicangi pisah sampe awakmu sih kok
Ketek munat dikawa melayu wati kemang tututi amsa mbak nyoro mantri petek jengak. Oh bener sing merene sapa iki mangko Hamsa? Kaitane kuwi Swati. Jarene si Hamsa iku wis ngomongno pengabesamu ambek nang ngene nduk romantri ngono lho. Lah sing si Swati iku kepengin nyelametno awakmu ben enak pitike digowo mlayu. Tapi si Hamsa iku ngerti ngono terus ditututi nak ya apa iki kok. Tak pikir sing tumindak elek ku mangko Iswati. Karena Iswati berusaha nyelametno angin nyawaku. Ning ngono sing elek Hamsa iki lho. Iya delok entah mbok diajar koyo ngene iki mang dikongon dodon mau dikongon ngaku piye sing kok wae copo lho. Gak perlu diadoni tetangisan, Mbok. Percuma. Sakniki rewang ono nangis sampe mili getih. Barang wis kabeh. Tapi lah jago kuwi menduk tangane Iswati ta, Mbok? Iya, nak, iya. Ya wis, Mbok, sakniki. Ayo dilacak lakune si Iswati. Ojo sampe jagoku, Mbok. Ya? Iya. Kecekel tangane Ndoro Mantri bae si Hamsa. Iya. Ayo, ayo, Mbok. Alangan, Mbok. Ayo, Mbok, tak tuntun, Mbok ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Dulur sing kelakuane kaya ngono kaya Kang Hamsa. Lho kok tujune? Aku nang omahe mbok Kang Hamsa mbek Ndoro Mantri durung teko. Saumpama wis teko. Wah wah wah. Tumekane pati temen Kang Sogol. Kok cek kurang ajare lho Kang Hamsa. Wis cepet-cepet tak go muleh ae iki pomong durung kepenuk ndek dalan. Wah. Iswati. Duh. Kang Hamsa. Jange nanti kan? Jange muleh Kang. Apa sing kon gawe? Lah sampean delok apa aku nggawa apa iki? Gak panggringi, pitik Kang Sogol iki. Tak kira sampean wis ngerti nek iki pitik Kang Sogol. Tak jaluk dino iki. Sampean jaluk? Iya. Sampean lali wejangane guru. Apa welinge guru? Pitik iki nyawane Kang Sogol. Kok tega sampean njaluk? Kok tega nyawane Kang Sogol sampean dol nang Ndoro Mantri? Dino iki kon kudu gelem nyerahno pitik iki. Nek wis pitik kon serahno, kon njaluk dhuwit pirang yuta, Tak tebus dik. Kang, dhuwit pancen kena didoleki. Tapi nek nyowo, apa maneh nyowone dulur? Gak iso. Oleh apa ndak? Aku tetep ngelarang PT iki tiba nang tangan sampean. Ayo, manut kon. PT kon kudu gelem nyerahno. Tinimbangane aku nyerahno PT iki, luwe becik tabelane pati, Kang. Apa? Ayo, serahno. Iya, gak. Ayo, serahno. Enggak. Ayo, serahno. PT iki. Aja, Kang. Rupa-rupanya Iswati ambil Hamsa kok gegeran bekor PT, rebut-rebutan iki. Dan aku gak beresi lo sakno apa kan tak tembak pitik antara Iswati. Ndoro pun iki mun cutel iki mun bareng dikon nembak oleh ayam ikan sogol nembus tengene dadaning Iswati. Cedane pitike mati, Iswati yo mati. Pejah iki lho. Tapi peno ibarat bapak barongan cek nek carange guru sampe teko bongkotane. Nggih. Sing penting sogol kudu kecekel. Sogol kudu dadi bebandan. Pun ngantos kedaluwarsa. Monggo dipadosi mawon Kang Sogol niki. Lah ditoleki nang dikirane wis kepaten lajak. Sakniki ngeten mawon. Dawek didengkik mawon nang mriki. Nek enten klebati Kang Sogol, iku tembak mawon pun jos aku nyerah karo awakmu. Iya. Bongkoan damen tahu wong lho. Di sekol ngarep iku lho, Mbok. Sik, Mbok, sik, Mbok. Maju, Mbok, maju dini, Mbok. Maju ta. Di sini. Lah iki. Loh,
Eswati! Eswati! Waduh! Ya apa sih, Eswati? Waduh! Apa, Ogol? Mati ini Eswati bareng jagoku. Ya apa? Bareng jagoku, Nak. Ya Allah, Gol. Ya apa, Nak? Wis, gak kena disulayani maneh, Gol. Iya. Mbok menawa wis teko wangkite uripku ketemu balik Wiko. Jeng ngomong ngono ta, Gol. Mulane tanah mbok iki biyen ngomong apa ambek kon ya ta. Sing ati-ati, Jong. Sak tindak lakumu ya. Wis tanah. Oh iya. Terus-terus nok kon duwe kekarepan sing kaya ngono. Nek bisa nak kedadian sing koyok mini iki ya apa? Aku dhewe nyadari perjuangan iku kudu mawa pengorbanan. Iya pancen. Dorong kena jalani perjuangan sing asli lan murni. Nek pancene dorong ana pengorbanan. Eh alah kok. Ya apa sih iki? Wis. Iku ikhlas no patine Eswati. Klan patine jago. Nek Riko wis ngeklasno patine si Eswati antarane patine jago kumrok. Kanggo kaping telune penuh kudu ngeklasno matiku, Mbok. Nduk, disena. Ana wong tuwa iki bakal ikhlas patine anake, Cuk. Yo senajan no yo apa nek iso aku tak nyenyuk. Sampai sing gawe urip nak. Muga-muga kanthi paringi panjang umur, Gol. Bangsa. Ora mung tembok nak, lan mbok iki wis temen kon balik tunggal pito. Ya Allah. Sampai wani mbukak pemadiku nang gone bangsa. Mbok. Iya, Gol. Ya apa nak? Ojo kadhik ndodo. Ngadeg kasane mbok iki wis gak kuat ngadeg karo kedadean sing koyo ngene iki nak. Aku tak sungkem nang gone dengkul riko. Ya anakku. Jabuten rambutku sing ana mbun-mbunan, Mbok. Nek wis, Mbok, aku banget mati, Mbok. So katet kon delok awakmu nek sampe temen kaning pati. Mbok wis gak kuat maneh kene. Aduh. Aduh dodoku sesekor. Aduh nak. Aduh. Kok mbok kok mbok kok. Loh, Doro, pian sa. Sinten iki letang-letang iki? Mosok ana kang denger menut, mosok ana iki panggil. Wah, lah niki lak mbokne Kang Sogol. Cocok aja. Sumirah iki. Nggih. Mbokne Sogol iki. Nggih, Doro. Mati kemlulusan batin dening anake. Redine pitike minangka ameng-amenge Sogol wis mati, cetha nek keyakinane mbokne Sogol mesti mati. Kersane, Doro, jetang-jetang teng iki. Damel tontonan nih penduduk sini. Ya iki sing tak karepno ya. Nggih. Sing penting saiki ndoleki Sogol. Nggih, monggo. Mungsu klelip iki jek kali situ Sogol kudu mati. Hei. Mantri polisi. Ayo angka. Ayo lawan kok ora mati Sogol. Iki lho. Aku njenengane kali. Bocakan. Di angka. Nggih lho, keprungu suarane sapa kesumbar kebah dodol marko. Mboten panggih, iki suan meneh Kang Sogol. Ana gendhi kirane sumbar iki. Ningali kelebate sumbar niku wae. Mesthi negere teng ngene kali iki. Selurup ana ing kali. Wah. Ndoro. Eden dulu. Sebab Kang Sogol nek pun mlebet teng ngene kali. Semajan digerondong kali mimisen Ndoro mati. Mboten mempan. Sebab gajah mesti kaning wergul. Itu kasih hati. Nggih. Mergo aji mesti kaning wergul. Mesti kaning wergul. Enten musuhin lho. Sopo kirani musuhin? Untuk aja. Kulau gajah.
Iya, aku percaya karo kono. Mungkin enten mung seri bae. Iya. Disukani mawon kali takir pon. Perlu nih. Mungkin nek pun jombol dikos tae, Mbak. Mawon dong pas ya. Sopo kirane sing gawe takir pon? Oh, lah niki pun kulo siapa haken, Lur. Lah nek ngono tak sampe kesuwen. Ayo kinder. Tutun aku kali ini. Kurang aja. Hamsah sih. Memutih takir pon tangan untuk pilihan. Mati lah takir. Memutih sosok baik dia. Mohon dong, khusus pun hamsah. Kurang aja. Hamsah juga pati dari sosok. Tembak ya gini. Ayo, kumusok. Sokul. Iya. Satu oleh Pangalem Dono munggah pangkat sak matine sokol pendekar sumur jemuling.